Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wasyukrulillah. Wal khairu wasyarru bimasyiatillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala man fihi uswatun hasanah sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin amma ba'du jinabal kurama para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh lan bini sepuh ingkang dipun mulyakaken Allah, ingkang kita takzimi Bapak Sekcam bersama jajaran Musbika yang berkesempatan hadir, yang mewakili Bapak Kapolsek, yang mewakili Bapak Danramil, beserta para anggota yang sama-sama kita hormati, Sohibil Hajah panjenenganipun Bapak Dasar soho keluarga ingkang minulya, kanca-kanca panitia, kanca-kanca Satpol PP, Linmas, dan seluruh tim keamanan yang kita banggakan, hadirin hadirat, para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula sedaya jamaah ingkang kula tresnani, ingkang kula hormati, rahimakumullah. Alhamdulillah, kanti izinipun Allah, kanti kawelasanipun Gusti Allah, ugi kanti pitulunganipun Gusti Allah, siang menika kula saha panjenengan sedaya saged sesarengan hadir berkumpul bersilaturahim. Menika tesih wonten ing wulan Syawal, langkung rumiyin kula ngaturaken donga taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in ja'alanallahu wa iyyakum minal 'aidina wal faizina wal maqbulin kulla 'amin wa antum bi khairin. Mugi-mugi sedaya rangkaian ibadah ingkang sampun kita tindakaken wonten wulan Ramadan kepengker dan bulan-bulan berikutnya tansah dipun tampi dening Gusti Allah.
Mugi-mugi kula panjenengan sedaya termasuk jumlahipun orang-orang yang meraih kemenangan. Di ngapura sedaya dosa-dosane. Mula Syawal niku secara bahasa artinya peningkatan. Yang dimaksud bulan Syawal adalah bulan peningkatan ketakwaan, bukan hanya peningkatan berat badan. Soale kata bulan Ramadan dinggo poso bobote sudo 5 kilo, bareng posone wis rampung mlebu Syawal bobote mundak 15 kilo. Itu bukan peningkatan ketakwaan tapi peningkatan berat badan. Jangan sampai puasanya tamat maksiatnya kumat. Jangan sampai begitu lebaran ibadahnya ikut-ikut bubaran. Ojo sampai Ramadan kae gelem sholat dalu, gelem witir, bareng Ramadane wis rampung sholat dalu, sholat witir, ketut kenter. Ojo nganti Ramadan kae setane dibondo, dibelenggu, bareng setane wis diculno, menungsane do kesetanan. Di berbagai kesempatan para jamaah saya sering menggambarkan sebelum Ramadan niku bulan-bulan ular. Ular niku simbole kewan sing elek tur tukang ngerusak. Buktine ular niku manggen ten pundi mawon mesti ngerusak. Ular manggen ten tanduran, tandurane kering. Ular manggen ten godhong, godhonge rencem-rencem. Manggen ten buah, buahe basa. Uler manggen ten untumu, nek untuku ora. Untune krowok, tukang rusak. Mulane lek ana wong hidup di tengah-tengah masyarakat suka bikin kesroh, suka bikin onar, tukang gawe rusak diarani uler. Dos pundi ten mriki ulere nggih kathah? Nggih, para uler-uler sedaya. Lah jere kata niku gambarane kula panjenengan sak derenge Ramadan nika kados uler kathah kerusakane, kathah eleke, kathah maksiate, kathah dosane. Mila mlebet Ramadan uler niku wayahe ngentung. Ngentung niku ora mangan ora ngombe, wong poso namung gila-gilo. Biyen sampean sak cilik dikudang entung di lor ndi kidul, entung di lor ndi kidul. Niku entunge zikir, riyadhah, munajat, takarrub ngeparek dateng Gusti Allah. Ramadan wayahe kula panjenengan kedah ngentung ngoten niku. Harapane nek wis metu teko entung ora rupa uler maneh, wis berubah dadi kupu, simbol keindahan sinten mawon seneng kewan sing apik. Aja nganti bar ngentung sak wulan Ramadan metu malah do dadi kucing garong. Sak derenge Ramadan nika ibarat gabah, regane tasik murah, apa maneh gabahe akeh sing gabuk, gabahe kotor, campur kawul, campur damen. Ngaku gak ngaku para bapak, para ibu sedaya jamaah, ibadahe kula sampeyan, amale kula sampeyan niku akeh sing gabuk timbang sing mentes, nggih napa nggih? Ibadahe akeh sing gabuk, amale gabuk, nyaut amale sedakoe, salate, wiritane, maca Qur'ane. Sedakoe nggih akeh sing gabuk. Umpama ngeten iki kok enten kotak amal keliling narik infak damel masjid. Jenengan yang nggawa duwe ana sing 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000, 1.000 sing dicemplungno gabuk. Nek mentes ya nyemplungi 100.000. Kula sampean niku sering gabuk, salate ya do gabuk.
wis ora khusyuk, ora tumaknina, mek mburu cepete, terutama sing nom-nom kuwi, mosok salat duhur patang rakaat kok sak menit bablas. Wong kaya anger ngadeg Allahu Akbar, entul-entul jenjeri duli-gulik ndut-ndut. Tangin neh yo entul-entul jenjeri duli-gulik ndut-ndut. Tangin meneh entul-entul jenjeri duli-gulik ndut-ndut, entul-entul jenjeri duli-gulik ndut-ndut. Salame anger gobek-gobek ngono ae. Padahal yang wis ngerti lho, sholat kuwi pembeda antara orang Islam dengan orang kafir. Sing bedakno antarane wong Islam ambek wong kafir niku sholat. Nek sholat berarti Islam, nek ora sholat berarti sing banter to wonge ben krungu. Lah ngono, baleni nek sholat berarti Islam, nek ora sholat berarti muga-muga palikmu krungu ya le. Ya do ngerti awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumil qiyamah as-salah fa in wujidat tamatan qubilat minhu sayru amalihi wa in wujidat naqishatan ruddat 'alaihi wa sayru amalihi. Ya tak waca cepet wong tak waca arang-arang sampean ya ora ngerti. Benjing ten akhirat sing pertama kali dihisab diperiksa niku salat. Nek salate sae iso ngeret amal ibadah liyane keterima katut sae mlebu swarga. Lah nek salate fardu bolong-bolong kuwi ana pertimbangan khusus. Gusti Allah ndawuhi ten gene malaikat tukang hisab, "He malaikat, unzuru li abdi." Perhatikan kawulaku kae lho sing salat fardune bolong-bolong. Kae wong Bogorjo ketoke. Delok duwe celengan salat-salat sunah pora. Nek ana tabungan salat-salat sunahe, tutup kuwi salat fardu sing bolong-bolong nganggo salat sunah. Wong Bogorjo ning salat sunahe pora malaikat, "Wonten Gusti, salat apa?" "Traweh." Iki desane apa iki? Sarirejo. Ya wis. Ya wis nek ngono. Salat sunah kuwi nggo nutup salat fardune sing bolong-bolong. Nek cukup aman, nek ora cukup urusan. Tapi yen mboten nglakoni salat, niki langsung masuk neraka tanpa hisab. Sing tanpa hisab mboten namung masuk surga mawon, ana masuk neraka tanpa hisab. Sinten wong sing ra gelem salat? Bareng diperiksa buku catatan amal, digoleki salat gak ana, ditingali salate mboten enten, malaikate langsung bengok, neraka ae kesuwen. Lah wong saiki kendel-kendel ninggal salat. Salat fardu yang harusnya sehari 5 kali didadekno 5 hari sekali. Nek wis kadung kumate salate dirangkep-rangkep, niate yo lucu, usul li fardhu subhi wal dhuhri wal asri wal maghribi wal isyai oplosan lillahi taala. Sing nom-nom rungokno jodoh sembrono, wayah subuh do dinggo maraton, wayah dhuhur gayane nanggone salon, wayah asar do main badminton, wayah maghrib do ndelok sinetron, wayah isya do dolanan handphone. Awas no kuburan gue kena smackdown. Kula sampean ki maca Qur'ane yo gabuk. Halo. Ayo jujur, wingi wulan Ramadan kae sampean khatam Qur'an ping pira? Khatam 30 juz apa khatam juz 30? Halo. Ngajine yo akeh sing gabuk. Nggih napa nggih? Buktine budal pengajian yo milih-milih sing ceramah sapa sik. Nek ceramahe penak yo menyang, lah nek ceramahe ra penak yo aras-arasen. Lah iki kok akeh banget ora perkara wong Sarirejo sregep-sregep ngaji, soale sing ceramah Anwar Zahid. Mulane yo nganti ra kamot-kamot nggone. Allahumma sholli ala Muhammad.
ibadah kula sampean niku akeh sing gabuk, ngono ae sik reget tok kotor, campur kawul, campur damen. Kok ngoten nggih? Soale kula sampean niki urip lak rondok gragas. Gragas ku bahasa Inggrise the celutak. Apa-apa doyan, wong kula sampean ki apik doyan elek yo. Lho ngaku. Baleni apik doyan elek yo. Ibadah doyan maksiat yo. Ganjaran doyan dosa yo. Nek tahlilan yo mantep wayahe zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Tapi nek misuh yo cuwet to. Cuki ngono. Nek istighfar yo fase astagfirullah hal astagfirullah hal astagfirullah hal. Tapi nek ngelokno wong yo fase kon selawatan yo ngelik-ngelik tapi nek ngrasani tanggane yo ngelik-ngelik apa maneh lambe-lambe kudungan gek wis ngelumpuk kumpul-kumpul karo tangga-tanggane jejer-jejer ambek petan jenenge wae petan wis singkatane kan dipepet setan ra ngarah kathek orang rasani eneng anake tangga wedok digonjekno cah lanang langsung ana sing nyletuk delok to yu kae segondoli lanangan pinggire nambahi iya ketoke genti kok gek ngi mega pro kok saiki fiksen pinggire tambah nemen pancen cah kuwi wis lecek kok dik sing nguri nyaut nek kuwi ora anake tok wong mbokane nggih biyen ya ngono lerenno saiki mergo wis ora payu ala wong ngapunten aja tersinggung wong pancene iya lambe kudungan sak ketoke mripate ya dilokno sak krungune kupinge ya dilokno duwe tangga sugih slametan imbleh sapi pitu wong sugih kok disate sak kepel-kepel sapi pitu je ngono ku ya dilokno nggih sate kok njaba gosong jero mentah wong sugih goblok engko dikeki sate cilik-cilik ya dilokno nggih sate kok sak laler-laler dipangane ora nyelilit wong sugih nek meleki yo ngene iki buah ilo buah tekan omahe sing duwe gawe mbok disuguhi apa nang dhuwur meja lak dilokno kabeh eneng roti ya dilokno nyuguhi tamu kok roti jamur plastike sampe mbawuk iki dimplok ayo mendem pinggir ana gedhang ya dilokno gedhang kok kempir-kempir kaya susune Mbah Jah kuwi nek ngrayangi ge apan kok iso ngelokno engko pinggire ana onde-onde didemek ya dilokno onde-onde kok atos sing ngene lha iki diantemno asu ya bongko asune engko dituki teh lagi diseruput ya alok teh kok ora ngalor ora ngidul dikeki mangan soto dimplok sak sendok ya wis dilokno soto kok rasane kaya uyuh jaran nek wileh ngokop uyuh jaran lho kapan engko umpama ketok nganten ya acarane pas ngantenan ketok ngantene mbok ngantene iki modele piye wae lak dilokno pamane ngantene sing lanang sing ganteng kaya aku nang kaya sapa masa kaya iki umpama conto ae kok lah terus ngantene sing wedok ki ayu kaya bojoku bojoku ayu bojoku ayune ya cara kene no kaya endi ya sik to meneng tak golekane sik ya kaya endi ya ora eneng ora eneng wong wedok sari rejo dibandingno bojoku gak level
Eh, ketok nganten sing lanang ganteng sing wedok ayu. Ngono ku ya dilokno. Ya Allah, ngantene lho serasi ngono iso pantes kaya jaman kerajaan. Aku kok elingno TV to kaya film-film India. Engko umpama ngantene sing lanang ganteng, ga sing wedok elek jemburis, ya dilokno. Nganten lanang iki paling picek kok. Ora melek matane. Wong lanang ganteng ngono kok iso ngrabi bekakas ngono kuwi. Kuwi nemok rasakan kondi. Nggo ngantene sing wedok ayu, nek sing lanang elek merongos, ya dilokno. Ya kebangeten. Nganten wedok ilang ngipi apa? Bocah wedok ayune kaya ngono kok iso dirabi garangan anyang-anyangen. Nggo nganten sing lanang elek sing wedok elek, ya dilokno. Malah gek ketoke langsung nyebut innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kulo nganten sing lanang wis elek, sing wedok elek mesisan wis omben rupane anake piye. Lha wong kiai diundang ceramah e dilokno kok. Ana kiai diundang ceramah nang tekane ndisiki engko lak dilokno. Kiai nek ora payu ya ngono kuwi. Wong acara urung apa-apa kok wis teko. Ketara nek njaluk mangan. Paling ning omah bojone ora masak. Engko diundang ceramah tekane telat keri, ya dilokno. Yaine jual mahal. Peh laris senengane telat dadi ten-tenan. Engko ceramahe suwi, ya dilokno. Ceramah wong ngatokno wong. Kono penak karek ngoceh, kene bokong panas sikil gringgingen. Sing sila, sing delojor, sing sendeklu, apa maneh ngene iki untel-untelan ra karuan, mambu kelek, mambu entut. Engko ceramahe mok sediluk, ya dilokno. Diundang ngoyo-ngoyo ceramah ora tenanan, kaya pitik nelek cret tinggal mulih. Nitik sangu tok we. Ceramah sediluk ngono e antrine suwe, mbayare larang. Wi, sing mbok guyu maksude aku ngono to. Makasih. Wong ibadah kula sampean niki ya wis gabuk, reget, akeh kawule, akeh damene cara gabah. Mulane ben apik regane larang kudu diproses. Diapakno, dilebokno slep. Ya lara wong dislep sak wulan kok. Suwe prosese gretek-gretek. Gerat Es, mangkane mlebu Ramadan ki ya lara wong dislepok. Awan-awan salah wis panas, gak oleh mangan, gak oleh ngombe, ya luwe, ya ngelak, ya lempok. Dislep. Bengi ya kon taraweh witir abot, apa maneh sing lemu-lemu kuwi. Imame cepet sida gelundung kok. Engko sek deres Quran, sek i'tikaf, nggih lara wong diproses, wong pancen diselep. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangke lek sampun medal saking selep bar diproses, wis ora rupa gabah melih. Sampun berubah dados beras. Nek wis dadi beras kae delengen. Ya mundak resi, mundak putih, mundak api, regane ya mundak larang. Dadi Ramadan itu proses gawe nglarangno regane sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wong urip tambah suwe regane kudu tambah larang. Halo. Barang donya iki kabeh regane tambah suwe ya tambah larang nggih napa nggih? Pripun ten mriki sawah regane tambah suwe tambah murah apa tambah larang? Ayo mangkane sawah regane tambah suwe tambah larang, tanah pekarangan regane tambah suwe tambah
Banteri to perabot rumah tangga, regane tambah suwe tambah kelambi, regane tambah suwe tambah kiai. Mulane penjenengan tiap tahun diproses seleb Ramadan niku ben tiap tahun njenengan ya tambah HP, tambah HP, tambah larang, tambah larang, tambah larang, tambah dhuwur derajate wonten ngarsanipun Gusti Allah. Mulane para sedulur aja sampe dadi gabah sing ndablek. Maksude pripun gabah ndablek niku? Ora gelem diproses, ora gelem diseleb. Wong liyane gelem dilebokno seleb, diproses ra karuan, dhewe lo dilebokno seleb lah kok kutah. Niku jenenge gabah ndap blek. Banteri to bro, bro. Gabah ndap. Kadang wis mlebu nang jero mesin seleb lho iso meletik metu neh. Kuwi jenenge gabah ndap. Liyane awan-awani do poso lho, ra mangan ra ngombe ngempet nafsu. Dene warung jegrang telap-telep nek mangan, serupat-seruput nek ngombe kebal-kebul nek rokokan. Kuwi jenenge gabah ndap. Liyane bengi-bengi do budal nang masjid nang musala, salat tarawih witir. Dene malah budal karaoke. Ajep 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 ajep. Kuwi jenenge gabah ndap. Liyane do maca Quran deres. Lah kok dhek tambah ei. Gabah ndap blek. Para bapak, para ibu, para jamaah, ana gabah kok ndablek. Ra gelem dilebokno seleb, ra gelem diproses. Delok nasibe piye? Wong dilebokno seleb kok kutah. Ya buak no tempat sampah kono, buak no peluruan. Kono isno peluruan ditutuli pitik. Wong kok ndablek dilebokno Ramadan ya ora gelem ibadah, ora poso, ora traweh, ora witir, ora darusan. Gawak no peluruan akhirat, neraka. Kono isno kono ditutuli grandong. Halo. Halo. Lah nek prosese sampean lakoni apik, ghufirallahu ma taqaddama min dzambi, dosa-dosane sampean di ngapura Gusti Allah sedaya, dadi bersih. Neng bersih dosa-dosa sing urusan kalih Allah. Niku dereng cekap, yen dereng bersih kesalahan-kesalahan lan dosa-dosa sing urusan karo sak padha-padha. Mula diterusno istihlal halal bi halal, saling memaafkan antar sesama. Niki penting kados dawuhipun Allah. Duribat 'alaihimul dhillatu aynama thuqifu illa bihablim minallahi wa hablim minan nas. Manusia selalu diliputi kehinaan kalau dia tidak bisa menjaga hubungan baik dengan Allah melalui ibadah mahdhah, ibadah ritual, hablum minallah, dan menjaga hubungan baik pula dengan sesama manusia melalui ibadah muamalah, ibadah sosial, hablum minan nas. Saapi-api ibadah sampeyan nang Gusti Allah, tapi nek karo sak podo-podo kok elek, ya percuma. Nyun sewu, umpamane nggih, salate api. Timbang rambok reken kok. Khusyuk nek salat. Oleh maca niate usolli. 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 Us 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 usolli. Takbire ngeses-ngeses. Allah.
bacaannya fasih sekali. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nek rukuk iki merkungkung tok 90 menit. Sujud iki nyosop 170 menit. Poso bendino zikir nganti lambene jedir. Maca Quran ora karuan akeh. Ya Allah. Budal haji tiap tahun. Budal umroh seminggu ping 5. Iso omahe Mekah kok. Nganggitmu omahe Sarirejo ngene. Pamane ya. Tapi karo wong lu elek, karo dulur ora rukun, karo tangga-tangga ya jotak, gak wawo, gak gelem api. Percuma. Mulane hidup bermasyarakat niku penting. Alhamdulillah syukurane Mas sinten namine? Mas Siswanto niki melibatkan masyarakat sementen katae. Niki bukti lek masyarakat Sarirejo mriki rukun-rukun. Nek do gelem rukun kaya panjenengan ngeten niki, rahmate Gusti Allah disokno, diparingke, alhamdulillah. Tapi nek do ora gelem rukun, wah sing mudhun ku azab, bencana, musibah, iso do gegeran ra karuan. Lek rukun ngene iki, desane aman, kecamatane aman, kabupatene aman, negarane ya aman. Nek negarane aman, tentrem, saman ibadah ya tenang. Uripe ya kepenak, nggih napa nggih? Cobi kaya negara sing do seneng perang kae lho. Nganti do paten-patenan ra karuan. Aku iki ya mikir to. Karo sedulur kok do paten-patenan yo ora perlu. Nyapa nganggo dipateni bareng ora usah nganggo dipateni akhire ya do. Heeh. Lah kae diluk-diluk bom, diluk-diluk bom. Apa ya tenang kowe? Wayah ngaji ngene iki lha terus mara ana bom nyasar piye? Dar ngono kuwi. Ya sepurane wong pancen bom ya ngagetno kok. Nang ndi-ndi bom ya ngagetno. Mosok eneng bom kok unine crut. Bome apa ya bome bojomu kuwi. Kowe ra ya bingung to? Hoi. Mulane amane negara kuwi penting, aja do seneng gawe rusuh. Aja seneng gawe teror, rungokke. Islam enggak pernah mengajarkan kekerasan. Gak usah iki teroris wis ngawur-ngawur saiki. Wong kantor polisi yo diteror. Sampai Mapolda lho gak tanggung-tanggung diteror. Mulane mesake polisi-polisi iki saiki do ora wani turu kantor. Akeh sing do turu gerdu. Hoi. Apa maneh Pak, zaman misale pas ngeloni bojomu nang pinggirmu mara ana bom, ayo. Piye kowe apa langsung blayu karo kontal kantul ngono kowe? Kowe sing mbok guyu mesti kontal kantule kowe. Eh. Nek pengen uripe tentrem barokah harus mau hidup bermasyarakat apik. Dalam hubungan dengan masyarakat kudu gelem urip kumpul karo wong akeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Urip kumpul karo wong akeh kuwi gedhe barokahe. Nek bener, nek tepak. Tapi urip kumpul karo wong akeh nek gak bener, nek gak tepak ya gedhe dosane, ya gedhe resikone. Ana wong apik lho, ra sida apik iso gagal ya gara-garane kumpul wong. Ayo to sing rumangsa wong melok muni wong ngono, sing gak melok muni wong berarti dudu ana wong apik lho iso gagal ra sida apik ya gara-garane kumpul. Ana wong ibadah wis bener iso dadi salah ya gara-gara kumpul. Ana wong amal lho wis ikhlas, iso buyar ikhlase entek ganjarane ya gara-gara kumpul wong. Contoh nggih, contoh. Rungokno Bu. Umpama ana masjid dibangun,
nonton ngajengi masjid niku enten papan pengumuman, mohon material atau sumbangan dana seikhlasnya. Lah masjid niku erek karo omahe sampean, terus sampean meneng-meneng ora kondo sapa-sapa. Nyumbang semen 100 sak, lah ampun lumayan toh nggih. Lumayan, meneng ora ngomong sapa-sapa, cuma ngomong ketua panitia toh. Wancane sampean ikhlas lillahi taala. Lek ngamal ora dikandakno wong, ora dirungokno wong, meneng-meneng nyumbang semen 100 sak. Sampean bar nyumbang semen 100 sak ten gene masjid. Lah kok terus ning tangga, moro ning omahe sampean. Tanggoi muni ngene, "Mbak, sampean lak ngertine, Mbak, eneng masjid dibangun. Sampeyan wong sugih duwite akeh, aja meneng. Sampeyan nyumbang semen lak yo apik to, Mbak. 5 sak to 10 sak ngono lho. Aja meneng donya mbok tumpuk-tumpuk apik dienggo apa, wong mati ora nggawa donyae kok. Nang sedekah mumpung ana kesempatan." Terus pundi sampean dikonokno ngono kira-kira sampeyan cerita nek bar sedekah semen 100 sak to sampeyan meneng. Nek cerita ganjarane entek, nek meneng ganjarane tasik. Cerita napa meneng? Meneng wong sari rejo ikhlas kok. Meneng ngerti soalnya engko nek cerita entek ganjarane. Akhirnya sampean meneng ora cerita. Meneng sampean cuma nyaut ngene. Dek ya sampean dongakno, muga-muga aku iso dadi wong sing loman. Nah kok tanggane nerusno, loman ora usah donga. Nanti ketno, nanti tokno ngono lho, tiwas didongakno lambe dawir nek ora mbok tokno ya ora iso loman. Medhit tok diterus-terusno, pe dadi apa kowe? Piye nek dikonokno ngono kira-kira terus cerita napa meneng? Cerita napa meneng? Ya mbrodol kok. Meneng apa? Oh nek critamu entek ganjarane, nek meneng panas kupinge. Ya merucut. Dek, kowe aja ngotot-ngotot oleh ngomong. Kok gelani meneh mung ngelokno aku? Kalih delok kae nang ngarepe masjid nang semen tumpukan 100 sak kae anggitmu sedakoe sapa? Kae ngono sedakohku. Ora ngandel takok ketua panitia kono. Aku meneng ae kok. Nang kowe ngono saiki ya brodol. Entek ya wis ganjaranku. Dadi urip kumpul wong akeh iki nek ora ati-ati tambah gedhek nodo. Nek ora ati-ati iso padha karo numpuk-numpuk do. Mulane Bapak Ibu rungokno, slamete urip ya urip ora usah kumpul wong. Ya urip ijen, ora usah bojo, ora usah anak, ora usah dulur, ora usah tangga. Ijen nang tengah ora-ora dadi ketua suku blekok. Semeneng e dhewean, kok terus mati-mati dhewe. Terus napa mboten iki? Nah, ku senajan urip dhewean, urip ijen kuwi luwih slamet, tapi Gusti Allah seneng banget nek ana wong kok iso sabar hidup bermasyarakat, sabar urip kumpul karo wong akeh. Saking senenge Gusti Allah sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh ngeten, la'an sabara ahadukum ma'an nasi sa'atan khairun min ibadati rajulin munfaridin 40 sana. Iki kok mantuk-mantuk ngerti artine? Hah? Ora ngerti kok mantuk-mantuk. Ngantuk kok matane melorok. Mbingungno sing ceramah. Wong ceramah ngingeti jamaah, nyawang jamaah itu tujuane kanggo ngukur tingkat kefahamane para jamaah. Nek jamaah wis paham, ora usah dibaleni keterangane, lanjut diterusno. Lah nek jamaah urung paham, perlu dibaleni, dijelasno neh. Lah penceramah ngerti jamaah wis paham apa urung teko ndi? Ya teko sikape. Lek mantuk-mantuk ngene, oh berarti wis paham. Lanjut ae keterangane ben oleh akeh. Lah nek urung paham kan biasane ndomblong. Lha iki menganeh ora gek tak waca arepe lho urung tak artekno kok kene mantuk-mantuk. Kok bingungno wong. Tulung ya Bro, kowe nek goblok ora usah macak pinter. Bingungno wong to. Bingungno tatanan, wong goblok macak. Mbok ora semangat kok sampean. Wong goblok maca pinter. Bingungno
dianggap pinter nyatane kok goblok, dianggap goblok macake kok kaya wong pinter padahal ora tau mondok. Ono pesantren ora tau ngaji, ora tau belajar nahwu, sorob, usul fikih, mustalah hadis, balaghah, mantek, ora tau tapi macake lemedeni wong, jubah rangkep itu. Sorbane dawane 2700 meter. Tas bae gawedhi gedhi, tas bae ora teko kayu, wong kelopo direnteng-renteng. Bingungno wong to ngono. Wes, artine ngeten. La'an sabara ahadukum ma'an nasi sa'atan khairun min ibadati rajulin munfaridin 40 sanah. Sampeyan iso sabar urip kumpul karo wong akeh sak jam ae. Kuwi ganjarane ngungkuli ibadahe wong sing urip ijen suwene 40 taun. Tak baleni, tak baleni, tak baleni. Mbah ra direken aku kok. Diterusno mboten? Kalau minta diterusin aku diperhatiin dong. Sabar. Urip kumpul karo wong akeh sak jam. Kuwi ganjarane luwih akeh tinimbang ibadahe wong sing uripe ijen ora kumpul wong. Suwene 40 tahun sak jam niku. Anek rong jam pirang tahun 80 tahun lanek telung jam 120 tahun lumayan anek patang jam 120 tahun anek sedino suwengi 4 jam akeh tahun malah kesuwen ngitungnya kok lanek saulan lanek setahun lanek sampean wis bertahun-tahun urip kumpul karo masyarakat iso sabar. Masya Allah. Sak piro akeh ganjarane sampeyan? Alhamdulillah. Lah ngono kuwi lho Bapak Ibu sing diarani umur barokah. Umur barokah umur sing akeh kebagusane, akeh ganjarane, akeh ibadahe ngono kuwi. Umur barokah ora kok umur sing dawa-dawa. Nanti ramati-mati ora kadang ana wong pengen umure dawa malah rata-rata wong kene lek ndonga muga-muga diparingi umur dawa lak ngono to ya alah keturutannya tambah bingung sampean misalnya dituruti dikai umur dawa 190 tahun ape apa terusan no wong ini es mundak tua ya kabeh mundak sudo dunia tambah api tapi wong tua meripat wis belereng. Eneng cahayu liwat pengen roh enek kiyer-kiyer mas ini. Son celing ini ke ya kuping kopok budek. Lek ape opo tambah rape kedawan. Ceramah bareng ya kedawan ya rape. Duh umur barokah niku umur sing kathah kebagusane kathah ibadahe kathah ganjarane senajan umure pendek. Nah umure dawa tapi nek ibadahe ming sithik, kebagusane ming sithik, nggih mboten barokah blas. Pancen sing paling apik ya umur dawa ya kathah kebagusane, kathah ibadahe. Ning bandingane para jamaah, timbangane umur dawa kebagusane ming sithik, ibadahe ming sithik, atuh umur pendek kebagusane kathah. Paham? Kula nek gambarno umur barokah iku kaya dompet. Dompet sing apik iki mboten kok dompet sing dawa. Ora. Dompet sing apik ya dompet sing isine akeh duwike. Kan ora mesti to, kadang-kadang dompet iku ndek. Ndek tapi isine bek duwe, mentek-mentek watos bedah metu suarane cethok. Ana dompet dawa-dawa 4 meter. Tapi ra ana isine nyampluki wong. Wong-wong nyodo sambat, apa mas, kedawan mas, mas dompete, nanti nyampluki wong. Dawa ya dawa to mas, tapi aja dompete ngene iki. Ya apamu ngono lho dawakno. Ngene iki mok menang dawane tok.
Sing wedok yang gremeng apa mau oleh dawane. Ora imbang dawa melur. Nah, sampean nek pengen apa sing diguyu? Oh, melur ya. Sama nek pengen wes-wes. Kok melur ae. Sampean nek pengen umure barokah, sampean kudu sabar urip kumpul karo wong akeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu para jamaah, sabar urip kumpul karo wong akeh iki maksude piye? Niki dijelasno to tak tinggal mulih. Tasik sabar nggih. Ya sabar karek ngrungokno. Sabar urip kumpul karo wong akeh sing gedhe barokahe, gedhe ganjarane niku maksude sabar ngapiki wong apik, sabar ngapiki wong elek. Sabar ngapiki wong apik, sabar ngapiki wong elek. Ana wong apik sabar diapiki, ana wong elek ya sabar diapiki. Wong apik diapiki, wong elek ya diapiki. Dadi ayo to nyaut, kula sampean nek iso petuk wong apik ayo diapiki, petuk wong elek ayo diapiki. Baleni diapiki wong ayo do bales. Apik dieleki karo wong ayo do bales. Bales apik. Wis ngene ae. Sabar ngapiki wong apik, sabar ngapiki wong elek. Ana wong apik diapiki, ana wong elek tetep diapiki. Diapiki karo wong bales apik, dieleki karo wong bales apik. Nun sewu Bapak Ibu para jamaah. Ngapiki wong apik kuwi gampang. Angger wong ya iso nek trimo ngapiki wong apik. Sing angel kuwi ngapiki wong elek. Ngene apa nggih? Misale sampean ditongo nang elek kelakuane, brengsek, resek. Sampean wis berusaha apik tapi kono nang elek. Wong sampean takoni ngono ya gak nyaur. Gak nyambung. Kondi, Mbak. Saman duwe apa-apa yang saman kei, tapi lek kono duwe apa-apa saman belas atau tiga i. Wonten boten sing tanggane model ngoten niku. Iki wonge ya teko. Nganggo kerudung rupane piye? Lah ngono kuwi terus sampean ngapi imawon. Angel. Nggih boten? Mulane kula ngomong nek sab bar ngapiki wong apik kuwi gampang. Sing angel kuwi ngapiki wong elek. Nek gak wong sing asli apik tenanan, ora iso kon ngapiki wong elek kuwi. Mbah ngono kok ngajak terus. Bu. Ngapiki wong elek lho angel, nek gak wong sing asli apik tenan, ora iso. Wong nek asli apik tenan iki kaya uyah. Uyah kuwi asin. Sapa ngomong wis suwe? Wong aku ngomong urung bar kok disauti. Tak jahit lambemu pisan kok. Uyah niku asin. Wong sak donya ya setuju ngarani nek uyah niku asin. Sepakat kabeh. Soale uyah niku asine asli. Buktine uyah niku diasini asin, senajan gak diasini uyah ya tetep asin. Uyah ora tau mikir. Ora eneng uyah kok prinsipe aku nek diasini ya gelem asin, tapi lek gak diasini aku ya moh kon asin. Kuwi uyah kudungan. Ana kadang wong ngono, aku ki apik, Mbak, nek diapiki. Pokoke nek diapiki aku ya apik. Lah nek gak diapiki, aku ya moh kon apik. Wui wong urung apik, cuma wis pinter ngomong. Woi. Lah sampean kudu ngerti. Ibadah sing diterima Gusti Allah niku sing apike asli. Nek palsu gak diterima ambek Gusti. Amal sing payu nang ngarsane Allah niku ya amal sing apike asli. Nek palsu ora payu. Wong nang donya ya ngono nang.
Roto-roto barang donya sing payu niku ya sing asli, sing palsu ra patek payu. Contoh dijawab, KTP sing payu ya KTP. Ijazah sing payu ya ijazah. Lho, obat sing payu ya obat. Kiai sing ceramahe payu ya kiai. Awet asli kok. Nek palsu kadang-kadang ya payu sakulan rong wulan ngono ae bar ku ya hilang dari peredaran. Nah, ditarik to wong palsu kok. Obat iki nek palsu kok ditarik dari peredaran. Doae ustaz ya ngono. Nek palsu ceramah ya ora awet. Diluk ngono wis ilang tek ceritane wis ana. Padha wae. Lho, dhuwit sing payu ya dhuwit. Ngono, ya walaupun kadang-kadang ono sing asli ora payu, sing palsu sing payu. Contone untu. Untu ki aneh kok. Ya sikil barang kok. Untu ki sing asli kok tambah ora payu. Sing payu sing palsu. Misale ana wong untune bogang. Terus teko nang gone dokter gigi njaluk ditempel. Karo doktere dikandani, untumu tak pasangi untu asli ya. Kaget wonge, kok gadah Pak Dokter? Iya, tonggoku gek ingin mati. Untune protol urung tak balekno, Cih. Nah saiki tak pasangi nang gonmu. Emoh kok ngono. Lah, saiki ngene. Kula sampean iso apik, iso elek, kuwi ana ukurane. Apa? Ati. Ala inna fil jasadi mudghah idza sulhat sulhat sa'ilul jasad kulluh wa idza fasadat fasada sa'ilul jasad kulluh ala wahyal khalq. Ora ngerti ya wis. Mungkin gek pian ora ngerti ya ora apa-apa kok. Wong kuwi nek atine apik ya dadi wong apik, tapi nek atine elek ya mesti dadi wong. Ayo to Bu nyaut Bu ngaji terus mboten. Nek nggih nyaut, wong kuwi nek atine apik mesti dadi wong. Tapi nek atine elek mesti dadi wong. Wong ini atine apik sak polah tingkae. Tapi nek atine elek sak polah tingkae. Wong nek atine apik sak kujur awak ya dadi. Wong nek atine elek sak kujur awak ya dadi. Wong ini atine apik omongane ya. Tapi nek atine elek omongane ya. Wong iki kaya botol. Botol iki bahasa Inggrisnya the gendul. Masak karepku to sing ceramah aku wek. The gendul. Botol niku nek jero kok isine minyak wangi. Sak waya-waya bocor ndrabas mesti mambu wangi, mergo jero isine minyak wangi. Tapi botol kok jero isine batang. Sak waya-waya bocor ndrabas mesti mambu basin wong jero isine batang. Wong ing ngono kok kapan atine apik ya? Ngomong sak ngomong apik, nek atine elek ya ngomong sak ngomong elek. Bu. Wong nek atine apik niku Bu, ngomong elek ujane ya iso, ora kok gak iso. Iso, tapi apa ngucapno lho ora mentolo. Mergo atine apik. Wong ati apik niku apa ngarani wong ireng nang ireng ngono ya iso. Tapi ra mentolo, Dik, aku ireng, Dik. Sopo sing ngomong? Nek kuninge ora sampean iki. Tapi manis. Ya padahal ireng ambek manis iki kelire ya padha. Cuma rasane beda. Lah nek wong atine elek, ngarani wong ireng nang ireng iku kurang lega. Dik, aku ireng, Dik. Ya gak ireng tok ya gosong. Ireng ya kaya kancamu lho ireng isih ana jleret-jlerete. Ya nggonmu meges sak balung-balunge. Wong nek atine apik ya ngarani wong lemu nang lemun. Iso. Anggite ra iso. Ya iso, tapi apa ngucapno lho ra mentolo. Mbak, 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 aku mosok lemu to, Mbak? Ora, sampean ki montok. Ya padahal ya bau ndreser gak ana geret-geretane balas kok. Lah nek atine elek, ngarani wong lemu nang lemu ya kurang marem. Mbak, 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 aku lemu, Mbak. Ya ora lemu tok ya gajah abuh ya kowe kuwi. Mulane rungokno to
Dilanjut mboten? Uang niku nek atine elek, angel hidup bermasyarakat niku angel. Uang ini atine elek, ora iso kon urip kumpul karo wong akeh ora iso. Tapi nek atine apik, urip nang masyarakat sing model piye wae iso. Ati kuwi nek apik, urip kumpul sapa wae diterima. Wong atine ku nek apik nggih. Ketok apa wae ya dinilai apik. Petuk sapa wae ya dinilai apik mergo atine apik. Tapi wong niku nek atine elek, ketok apa-apa ya dibiji elek. Petuk sapa wae ya dibiji elek. Wong pancen dasar atine Allahumma shalli ala Muhammad. Wong nek atine apik niku Bapak Ibu, ana wong sugih ya dibiji apik, ana wong melarat ya dibiji apik. Etane omahmu kok sugih to, Mbak? Sugih, Dek. Wong nyambut gawene mempeng, wiridane kenceng. Ya pas nek dadi wong sugih, dibiji apik. Nah, kulane omahmu kok meluarat, Dek. Melarat, wong pancen kuwi wonge disayang karo Gusti Allah. Cobane lo gedhe, donyane entek, kuwi ngono wong istimewa. Ngono. Lah nek atine elek ra iso ngono-ngono kuwi. Mbak, etane omahmu kok sugih, Mbak? Sugih, Dek, wong kuwi ra beres kok. Sabane Gunung Kawu kon kemukus. Aku cara gelem ngene sugih ket gek biyen. Sangkingane aku moh kon ngono kuwi, aku ki apikan. Nah, kulane omahmu kok meluarat, melarat, Dek, pancen wong kualat. Ben dirasakno wong resek ya ngono kuwi. Wong nek ati apik niku ya. Ana wong lanang bojone ayu ya dibiji apik. Ana wong lanang bojone elek ya tetep dibiji apik. Mas, kancamu bojone uwayu, Mas. Cai pinter kok. Karo Gusti Allah ya dikai hadiah bojo ayu. Ngono kuwi wong pinter le hadiah bojo ayu. Mas, kancamu kok bojone uwelek, Mas. Pancene wonge sabar. Dilatih kesabaran karo Gusti Allah. Iso telaten ngurmati ngon-ngon ngono kuwi. Nek atine elek ya ora ngono. Mas, bojomu kancamu bojone kok ayu, Mas. Ayu, Dik, wong dukun kok. Main dukun iki kendel dukune. Engko entek wate dukune ya mencelat sing wedok. Mas, kancamu bojone kok elek, cah goblok kok. Ya ngono kuwi cah goblok le bojo elek-elek. Ngono kuwi otomatis kok ati wene apik. Tengah wengi ya krungu tangga ana jeding kracak-kracak-kracak. Ya dibiji apik. Tangga wis wudu cah habis salat tahajud. Kapan aku iso tiru ngono kuwi? Tapi nek atine elek ya ora krungu tanggane ana jeding bengi-bengi kracak-kracak-kracak. Kramas terus. Pokoke tak titeni anggere sing lanang nomah ya ngono kuwi. Kowe meneng lah, iki urusane wong gerang iki. Roh apa? Lah. Noto ati wi penting. Mulane Mas sapa jenenge? Siswanto. Alhamdulillah wis ketampi kabul hajate. Atine kudu ketoto. Aja ndadekno sombong, tetep kudu rendah hati. Allahumma sholli ala Muhammad. Engko nek gelem rendah hati malah diduwurno pangkate karo Gusti. Diunggahno derajate karo Gusti Allah. Ngene Bu, sampean rungokno. Kula sampean iki uang. Iki sing teko lak uang kabeh to nggih? Nggih, menawa ana sing dudu uang. Lah, mbah ora digatekno kok. Terus mboten? Menungso niki karo Gusti Allah bahan bakune digawe teko tanah. Supaya duwe watak kaya tanah. Piye maksude? Tanah yang selalu merendah, tanah nggone mesti nang ngisor. Ayo sapa sing bantah? Ayo, tanah gunung ngono. Tanah gunung ya tetep nang ngisor, unggahi kok tetep nang ngisore tungkakmu kok. Bantah. Manusia diciptakan dari tanah.
tanah itu tempatnya di bawah, rendah, maka manusia biar punya sifat rendah hati. Beda karo iblis, setan. Setan, iblis kuwi diciptakan dari api. Lah geni gayane bulat-bulat. Dia selalu berkobar-kobar, pengen membumbung tinggi, pengen dhuwur ae. Ngono kuwi wateke iblis. Kaya kowe. Heh, kula samane anak putune Nabi Adam alaihis salam. Ya kudu tiru Nabi Adam. Nabi Adam kuwi wonge jelas tawadhu, rendah hati. Seje karo malaikat. Malaikat kae do seneng mamerno tasbih. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Nalikane Allah dawuhe para malaikat, mbah ora digatekno to. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ketika Allah dawuhe para malaikat, ingsun arep gawe makhluk anyar jenenge menungsa, tak delekno bumi, tak dadekno khalifah, tak serai ngatur donya. Malaikat lo protes. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa. Ya Allah Gusti, mboten perlu damel makhluk anyar, menungso niku mangke namung damel kerusakan mawon ten bumi, suka pertumpahan darah, seneng gegeran, seneng tukaran. Kita mawon pun cukup para malaikat. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kami para malaikat selalu mentasbihkan engkau, memahasucikan engkau. Rumongso bersih hati, sok suci hati. Mulane didukani kalih Gusti Allah. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Gusti Allah dawuh, he malaikat, ingsun luweh ngerti apa wae sing sliramu kabeh ora ngerti. Lho, malaikat niku suci, sok suci hati, merasa bersih hati, mula didukani dening Gusti. Apa maneh iblis wis sombong, tinggi hati, diperintah sujud, hormat tunduk ten gene Nabi Adam. Iblis ora gelem kok. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ya Allah, kau ciptakan aku dari api, Adam kau ciptakan dari tanah. Moh aku kan tunduk nogone Adam. Loh, rumongso tinggi hati, mula dilaknati karo Gusti Allah. Sampai anak putune kabeh dadi intipe neraka. Na'udzubillah min. Na'udzubillahi min. Anak Nabi Adam niku rendah hati, ngakoni salah. Niku wonten gene Quran. Biasanya tinggal pujian kali tiang sari rejo. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ayo diwaca bareng-bareng. Sing purun maca kula dongakno muga-muga barokah. Nah, sing gak iso tolong pura-pura mangap-mangap nggih. Yo ben pantes liyane maca wae ape ndlombong dhewe. Wis pokoke lambemu obahno lah. Monggo bareng. Rabbana ya Rabbana, Rabbana zalamna, wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Loh, ya Allah Gusti, kula ngani ngoyo ten awak kula piyambak, kula kathah zalime, kathah salahe, kathah dosane Gusti. Lamun panjenengan boten paring pangapura dhateng kula, lamun panjenengan boten paring rahmat kawelasan dhateng kula, kula nderek sinten Gusti? Pripun nasib kula? Kula lak dados yang ingkang kapitunan, ingkang rugi, ingkang cilaka donya akhirat Gusti. Ya mergo rendah hati ngono kuwi disayangi karo Allah, disenengi karo Gusti
Allah. Akhirnya esok melebu swarga meneh, manggon swarga meneh. Lene iblis ya asline penduduk swarga, bareng orang nurut rumangsa tinggi hati ditono teko swarga salawase ra iso balekno swarga. Halo. Maka saya menghimbau, jadi orang itu jangan sok suci hati, jangan merasa bersih hati. Ayo tebu nyaut karemuni hati kok abot temen. Jadi orang itu jangan merasa sok suci hati, jangan merasa bersih hati, apalagi tinggi hati. Itu bisa bikin sakit hati, tapi jadilah orang yang rendah hati, maka pasti akan menarik hati sehingga banyak yang jatuh hati. Lho ngene iki angel, lho ngene iki ngerangkai kata-kata ini ora gampang, mulane larang lho rangkaiane kata-kata kuwi lho sing angel. Baleni, jadi orang itu jangan sok suci, jangan merasa bersih apalagi tinggi, itu bikin sakit, tapi jadilah orang yang rendah maka pasti menarik sehingga banyak yang jatuh. Contohnya iki wong Sari Rejo. Bu, ibu kalau ingin suamimu jatuh hati kepadamu, luluh di hadapanmu, bahasanya casa iki klepek-klepek. Ibu rendah hati bu sama suami. Bu, sing rendah hati sering-sering sungkem ke suami, salaman, cucup tangane. Lah sampean terus matur dengan rendah hati, matur sing apik. Papa. Wong Sari Rejo nek nyelokan papa toh. Papa. Udah mek damen apa belum papa? Udah, Ma, tadi papa ambil damen 3 bongkok. Lho, ditekek di mana papa? Yo, ditekek di guritan. Lah itu teletong yang mundung-mundung sudah ditimpali papa. Sudah, Ma, tadi papa sekalian ngeruki teletong kok. Yo, sampean matur sing apik lho. Ya. Lha piye nek nyeluk wong kene? Beb. Bebek. Ya wis, matur sing apik. Ya. Sak suwene nekku ngladeni sampeyan, ya mulai Joko loro. Aku akeh salahe lho ya mbek sampeyan. Aku rung iso nyenengno sampeyan ya, aku rung iso dadi istri yang baik kanggo sampeyan lho ya, aku gelek nglarakno sampeyan. Akeh salahe ya aku mbek sampeyan. Aku njaluk ngapura ya. Sampeyan ngomong urung bari lho bojomu wis membik-membik mewek. Wis dik wis. Wis aja terusno, gak kuat aku. Yo tambah aku sing njaluk ngapura nang awakmu. Soalnya aku bolak-balik ngetengi kowe. Long kowe penak-penak turu moro tak peting kringi ngono kuwi. Ora pisan pindho lehmu mendeh-mendeh gara-gara polah pecicilanku kuwi. Aku njaluk ngapura kowe ya, Dik. Ngono. Oh, weneh mung nglairke mbok rewangi utahe ngludira. Ora bejo yo nganti pecating nyawa. Aku njaluk ngapura. Engko beres omah-omah. Lah wong wedok kadang iso. Yo jasane akeh panjene wong wedok sapa sing ora ngerti. Ngono diketok-ketokno nang gone sing lanang karepe ben tambah sayang, kecelek sampean. Wong lanang lungguh nang riwari lewat ngarepe ambek ngetok-ngetokno nek ngomong. Ngene iki wong lanang ngerti apa? Wong lanang ngerti apa? Apa-apa nek gak wong wedok yo ora ngarah beres. Jajal anak rewel wong lanang mosok tau ngreken. Tekan jopo mulih ora oleh dhuwit. Turu tangi-tangi badhok. Apa-apa nek gak wong wedok ya ora karo-karuan.
ngene iki polae kaya ngene kadang ya ora diketokno. Anggite sing lanang tambah sayang, ya senep wong lanang. Ya ndang gremeng terus. Tak suwek lambemu wisane. Ngterusno. Ora betah karo aku nang ngomong. Karwane iki wis akeh sing daftar iki. Atuk sampean ngomong ngene lho. Ya. Sampean sing sabar ya ndek bojo aku. Aku gak iso mbantu sampean ya, aku gak iso ngentengno sampean. Sampean paling ya abot ndek bojo aku ya iso mek ngene iki tok lho ya, sampean sing sabar. Halah. Jenenge wong rendah hati kok. Engko iki sing biasane nyeluk Pak Tok omah ganti yah kok iki engko rasane. Ya, mangan ya, dere sing lanang. Pret. Yah opo. Pokoke wong nek gelem rendah hati pasti menarik. Banyak yang jatuh. Donya akhirat diridhoi. Ya wis ngono ae, muga-muga wonten manfaate. Kurang ngundang dhewe. Nggih, saderenge kula dongani menawi wonten ibu-ibu sing badhe nyawang kula riyen monggo. Mumpung kepanggih. Soale kan yo jarang-jarang to ketemu kula. Pandang wajahku sepuasmu. Bawalah dalam mimpi indahmu. Ngapunten sing kathah. Gemugi sing kula aturna wonten manfaate. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin ya rabbal alamin.